Tenan lho. Berarti jenengan kula panggil Bapak. Aja to ketuweken aku. Pripun to? Care pripun, Mbok? Salah El kamu. Jangan salah. Jangan salah apa? Itu poster dipajang Pak Cahyo, saya terus kamu itu ada maksudnya memang. Maksudnya? Itu kan di tengah-tengah itu ada tanda bunder toh, Iya. tanda waru, love gitu loh El. Gini. Memang itu tanda love-nya dia sama kamu. Ngelek joro jawane ngono, len aku merestui, jawane aku kok njaluk kon nglamar ke awakmu ngono lho El. Bu, aja ngono kuwi lho, ora paham. Berarti sekarang saya paham kenapa tadi saya datang gitu kok Pak Cahyo udah ada di depan, udah menyapa. Berarti niku to Pak jenengan tresnane panjenengan kalih kula niku ngaten nggih. Jare sapa? Lah niku tadi kayak gitu kok jenengan betah ngomong lama Loh, terus jenengan niku lak tamu gitu. Kula mewakili warga masyarakat Purworejo menghormati tamu yang datang. Oh gitulah, aku tiwas GR to. Lek GR kowe sajake seneng aku iso lho ngono kuwi seneng ya. Padha wae lho. Nek kan yo awake dhewe ra mungkin to kan nek Bugesi. Ya saiki mantune wong Purworejo dhisik sing ditampilke. Ya sapa? Iki istriku tercinta dan terkasih. Ya. Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, dosen ISI Surakarta. Wah, sadurunge ngaturi Mbak Elisa. Iki sik didhisikke nggih pemanasan dhisik. Ya. Mbok sepuh dhisik bar iki ganti Mbok Nom. Kowe iki nggih contoh malah kelakuane kaya luwak ora. Cublak suweng men berdiri Bu Kesi ngaturake salam hormat dumateng dulur Purworejo. Yo. Matura Bu Kesi makili kanca-kanca pengrawit karo waranggana sing wis dipiji sowan karo Mbah Lurah Kalingga. Ayo. Aku apa ya kudu kon manut karo sampean? Apa aku arep manut karo tembungmu iki mau? Sing endi? Celekat-celekit lho omonganmu. Sing endi sayang, sing endi? Iki apa iki desane Maratuwa? Lah iya. Heeh, lah iya. Iki ning desane Maratuwa, Mbah Betul. Kaji Sakrun Suwanda iki piyayi sing terkenal terhormat. Stop. Mbah Kiai Haji Sukron Suwanda. Lah piye to lek aku ngomong mau? Sakrun. Lho lah sapa jenenge? Ngawur dadi mantune 15 tahun karo Maratuwa ora apal. Ki Haji Sukron Suwanda iso sakrun. Biyen malah sukiran lho Pak Biyen ayo. Dibenerke sik. Iya, Mbah Sukron Suwanda. Aku dadi mantune Mbah Sukron lho. Beliau menika tiyang terhormat. Ning kok sampean ngendikane karo aku sengkrang-sengkring. Wong sak Purworejo bahkan Blitar Indonesia dunia ngerti. Lek aku ki bojomu. Jare sampean mang berjanji yen satu istri. Betul. Lah kok sampean mau sore kondo? Apa? Yen Elisa calon istri kedua. Sapa? Sing ora senut-senut atiku. Sampean kudu iso bedakne antarane guyon karo serius kudu iso bedakne. Gombal. Wong ki ya lek meneng, wong ki yen meneng nyuwun sewu Bapak Ibu. Wong lanang niku yen anteng meneng, ngapusi karo ora niku mboten ketok. Nggih napa mboten? Nah, contohnya Mas Pur ke lho. Mas Pur ki ya meneng mek guyu ngono kuwi. Tapi ngentek-ngentek 5. Nggih, nyuwun pangapunten saderengipun niku wau namung gegojekan. Bapak Ibu sedaya, para rawuh, mbak-mbak, adik-adik, dulur-dulur sedaya ingkang mapan wonten Purworejo niki, kula minangka wakilipun kanca-kanca Krumadangkara sinden lan bojo kula Cahya Kuntedi niki.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sedaya lumantar Pak Carik tasik kemutan dumateng Cahya Kuntadi sing niki lare Blitar Purworejo. Pramila kula matur nuwun sanget panjenengan dalu menika sampun nimbali Mas Yoyo ndalang wonten mriki. Janjane ora Pak Carik, jane ya Pak Lurah dhewe. Sing diinggih gaman iki Pak Carik. Dhek arep nyambat karo adike kan izin ngono lho. Mula gayane iki Pak anu gune sing ngersakne aku jane ora apa-apa, ngono kuwi. Saya ora cetha omongane kaya ngono. Iya, gengsi. Mas Puri arep nyambat adine no gengsi. Ora perlu gengsi, Mas. Lek adikmu iki lahir batin. Mbantu sampean babakan apa wae iki lahir batin. Mbok sampean dadi lurah tak pirang-pirang atus juta adikmu yo ngewangi. Hei, Bekasi aja dibuka ning kene. Aja ngisin-ngisini. Kowe iki urunan adikmu telu kabeh. Nyapa? Kowe iki piye to kowe iki? Neng kene paling ora kudu nyanjung-nyanjung menghormati Pak Lurah. Iki bapake wong sak desa lho. Kok iso mak omongne urunan-urunan ngono lho. Lho, mboten salah ngoten Pak Dalang. Kan ngeten, justru niki sebagai contoh kerukunan keluarga yang baik, keluarga besar Ki Haji Sukrono Suwondo. Ora nyambat liya-liya ning nyambat adik-adike keluargane dhewe. Mula yen Pak Kalingga dadi lurah disengkuyung lahir batin baik secara material, hati, pikiran, tenaga. Mula saiki ya dadi wong tenan. Lah mbiyen apa wedhus apa piye kok wong tenan iki maksudmu? Halo Mbak De, nggih dadi tenan. Iki Mbak Indri, Bude sapa kae jenenge lali aku. Sing gaene masak-masake aku anggere aku mulai ning Karangjati. Matur nuwun nggih, Mbak. Nggih. Nggih, pramila kula nderek ndedonga mugi-mugi Desa Purworejo niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Murah rezekinipun, sedaya warga masyarakatipun anggenipun pados sandang pangan dipun mudahaken kalih Gusti Allah. Dipun paringi generasi ingkang soleh-solehah pinunjul tembene generasi-generasi muda Purworejo mengke tembene saged ngangkat derajat kamulyanipun wonten ing Purworejo mriki. Amin ya rabbal alamin. Wes aku salam pembuka, saiki kon nyapa? Yo nembang mosok ya arep turu ya enek nembang. Ayo. Ya turu ki penting. Engko bareng dalang ngono wis awake dhewe turu bareng. Mas Pur ning sebelah kono, awake ning sebelah kamar kono. Kan kamare awake dhewe iki karo Mbah Putri pinter lho, Ibu Suci Katining Sehipu pinter lek kon gawe napa nggih. Sekat-sekat kamare anake. Mas Pur, Mbak Putri kamar dhuwur. Mas Kangko lek kondur nggih kamare ngisor omah lor. Ae dhewe omah kidul sing jembar. Mergo ngerti senadyan to sampean iki wonge meneng, anak sing paling meneng. Ning lek pas ngono kuwi polahmu ora karuan, banter. Tenan. Biyen aku karo Mas Pur, Mas Kalingga tau dijajarke ning dhuwur lantai 2 kali ya. Baru dijajarke malah komunikasi kok. Piye? Mas Pur, wis urung? Aku sik urung lekas kok. Aku sik ngerokok lho aku. Ayo. Ya Allah. Ayo kono klenengane suwi kok ayo. Ayo. Wis pokoke nyengkuyung karo Piyai Purworejo. Syukur yen engko apa jenenge Mas Kalingga bisa melayani masyarakat nganti 2 periode ya ta syukur. Ewadene nganti ora kula ngrumangsani dipun sekseni Piyai mriki. Kula menika kelahiran Purworejo. Dadi upamane kok didhawuhi mayang bersih desa teng mriki. Pun to mboten sang ngendika pripun-pripun waton tanggale niku lodang kula bidal. Ya apa? Yen semune kok wedi karo anggaran, wedi karo rego dalang kangge Piyai Purworejo nggih bersih desa cukup dibayar 50%. 50% DP, 50% pelunasan ngono lho. Aja seneng sik. Pancen tak nyawang rupamu iki lho. Apa? Iki lho. Apa? Samane ketoke bocahe meneng kok lucu men lho. Lah piye to wong golek dhuwit ya ngene iki lho kaspe iki piye. Masa aku ora kon ngomong ora kon banyol ngira nek pelawake lho. Anake Pak Sakron iki gak lucune ram ya. Ya Allah. Cukran sakron ora. Gemes. Lah piye aku seneng tiwas do tepuk tangan to kecilik ya Mandwana ya. Ning pun kuwatir Bapak Ibu, saestu kula lillahi taala. Senadyan to bojo kula ngeten niku ngendikan separuh bayar DP, separuh terus pelunasan yen kula beda. Yen kula
ikhlas lillahi ta'ala. Aku nyapa? Ngene iki aku mbayane tahun ngarep ya. Tahun ngarep to, upamane wayangan awake dhewe neh to. Mas Pur mesti telepon aku, kring ngono. Tak jawab, "Soi," ngono ta. Mesti ngene neh, anu Pak Gun njaluk tanduk ngene. Mesti Pak Gun terus nggih alasan lah ya. Ya ora apa-apa. Nah, pramila niki dadi seksine warga Purworejo, yen pancen Mas Pur tasih disengkuyung dados napa kepala desa wonten Purworejo. Awake dhewe insyaallah yen didhawuhi mayang kene gratis tis. Tenan iki. Tabaen-baen, kula kan nggih ngrumangsani. Kula niku mantune Piyayi Purworejo. Kula kan tiyang tulung agung. Kula niku atase nggih nyuwun sewu. Digelemi kalih putrane Pak Sakron niki kula pun alhamdulillah. Jenengan panggih preso to Bapak Ibu. Kula niku mantan rondo. Alah. Joko entuk rondo iki ya kula nggih bersyukur banget lho. Biyen aku pas mendem dadi ora ngerti. Mendem katresnan Bu Kesi, mendem katresnan. Ya kula salah. Nembang. Ya maaf. Maaf. Ngapunten iki namung guyon, masa lalu. Iya, heeh. Pancen lek manyang ning desane dhewe selos tanpa beban ngene iki. Los ora bayarane mesti los, tenang. Nembang apa Bu Kesi? Iki anu iki ana pamundhut dadi karo nglangi karo ngombe. Pamundhut gending saking Bapak Sulih Gendong. Gubuk asmara kalian Sri Huning, mugi Purworejo raharja. Amin. Ugi kepada Ki Dalang Cahya Kuntadi, nggih. Wah, iki tulisane kaya dokter ya iki sapa. Gending dumateng Mbak Limbuk sepindah sesideman kaping kalih podang kuning yang nyekar Mbak Elisa dipun bawani. Cekap semanten anggen kula matur sembah nuwun saking Pak Waris kelompok pembagi air. Nah iki lek cara mbiyen niku Jaga Tirta nggih. Nggih, Jaga Tirta saiki kelompok pembagi air. Ya. Iki Slendro Songo iki Sri Huning Bu Kesi. Ya. Nggih, niku sing karyanipun Mbah Kakung Sukron Suwondo. Betul. Ya, diaturake coba. Ibu Sukesi Rahayu. Kok aku ki mau mulai ning nggone Mbah Blitar iki mau kok awakku rasane kaya uabot ya malian. Lah kaya apa-apa kok pangan lho mau. Beh. Angger tilikne rene lho Bu malah cukup piring. Rene lho Bu malah tanduk. Mbah jan. Pancen wis ben hobine yo mangan ngono kuwi. Ora apa-apa Bu. Mbak awakmu lemu apa piye aku tetep tresna karo sampeyan. Tenan lho ya. Sing tak tresnani dudu bodimu ning atimu Bu Kesi. Alhamdulillah. Ben seneng deh. Ayo. Oh, kejam banget. Kalau cacile nggowu kalau aku isino. Ora apa-apa ya. Ya, saiki nembang sik engko bali guyon meneh. Kok Mbah Lurah kok tak duetne karo Mbak Elisa. Wah, Mbah Lurah duetnan ya wani lho ya Mas Pur. Mbak Putri, ora kita karo Mbak Putri. Ora wani piye wong ki bos campur sari ora wani lho. Langgar kok duet karo Sinden malah kesenengan Mbah Lurah iki. Oh iya, ayo. Mbak, sampean aja cemburu lho, Mbak. Sampean dadi kaya aku. Dadi bojoku ki ya dalang ganteng. Ki jajaran iki anak-anakku Sinden ayu-ayu. Ki lek atine imane enggak kuat wis bahaya iki. Mula Mbak Putri padha karo aku. Selalu mengalah dan menerima ya, Mbak ya. Arep aneh-aneh ra wani wong duwe aku disadap karo Bu Kesi ayo. Harus. Kayak ponakmu kayak Sekar Sukma kayak Sekar Sukma, nduk nyanyi ya karo tante ya. Aja isin, aja. Penting dibagekke ponakan. Ya. Iya, Bu. Putri. Iki ora percaya nyeluke tante tenan lho kuwi ora. Lho aku tante, mbok masane tante girang kok piye? Tante Pak Girang. Bagus cakil iki jan. Oh, sesuk ora tak bayari lho kowe lek guyon nang. Ha iya to. Sing ngrungokne tante arepe nembang sik, aja guyu sik. Please tolong ya. Ayo. Tante karo omplung. Putri kang su lestieng warani halo Mbak Tendri suaraku piye Mbak si apik to makasih Mbak Indri kuwi lah ya Mbak Indri Mbak Andri ding lali aku Andri ya Mbak Indri lah yo Indri salah lah suwi ra pethuk kok ya seribu nang mustika
bela wiratma ya rangi rasri huning gugur mangka mustikane monggo sak langgamipun Bu Kesi yo Srihuning mesti kotuban labuh tresna tresna pati marang raden wirat moyo
gara-gara nyawang bae iki mau lho aku dadi sawah iki mau. Tak sawah ngono kuwi. Biasa sinden ngono kuwi. Biasanya anggar keasikan egolan malah lali tendange. Ya ngene iki tak cucukke ning desamu ngono lho, Iya, Pak. nggih, Tak ketok-ketokke lah aku mantune wong Purworejo. Iya. Terus ya, Pak ya. Nggih, matur nuwun. Mbak yuswane ya wis 40 munggah bareng egolan ya bokonge wong. Mas juas tenan ayo. Yo nanjake bintang kita. Ya, Iki pokoknya aku mewakili lho Mbak Elisa, mewakili karo Mbah Lurah Kalinggo, karo panitia perangkat warga masyarakat ing Purworejo, tenan nyuwun tulung nyambat karo jenengan. Ya, wong anggarane ya mung semono ya. Heeh, monggo Mbak Elisa iki kondang minimal 10 juta lho, ayo. Iso dipotong separuh, ayo. Nek ora bot-bote Mbak Elisa iki cinta karo aku mokal lho ndung ayo. Ya. Tukung Mbak Elisa men cumeneng coba kaya ngapa? Yo. Ngerti lho karo tembang, ngerti karo budaya. Nek pas apa gamelane muni joget. Langsung minggah, nek pas nang tertib nggih lenggah napa mandap nggih. Iki rambuté kaya kawul ya apa lho Pak? Asli napa mboten nggih? Nggih ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu, sedulur sederek warga ingkang wonten Purworejo menika kula nderek sowan. Gimana? Hah? Kok meneng wae? Aku iki ngrungokne lemu omong suwi-suwi asam lambung dhewe lho ayo. Sederek ngono lho. Mbah Lurah Kalinggo ki kuwi ya guru sastra lho kuwi. Mbah Lurah guru sastra. Madani ya. Nggih mengke kula dibeneraken nggih menawi lepat niki ilate piye carane ben saged bener Jawane nggih Mbah Lurah. Nggih, lepat mboten lepat. Nggih. Nggih. Nggih Kang Baku niki sowan sepisanan sepindah wonten mriki. Kula derek pitepangan gandeng nggih nembe menika kula tepangan rumien. Tepangan rumien ora tepangan ya. Tepang iki nyaduk kuwi jenenge ayo. Ya, perkenalan maksudnya tepangan rumien. Nah, 100. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, kula sakmenika lenggahipun wonten Yogyakarta. Ya. Nggih, sakmenika nembe sekolah lan nyinden lan derekaken Pak Cahyo. Kula kapernah napanipun Pak Cahyo kula nggih radi bingung. Amargi kala wingi wonten pamflet gambaripun Pak Cahyo bukesi anak-anak kula wonten tengah. Jadi sajane aku pernah apa? Gambare kula niku wonten tengah niku wonten bunderan kados ulem apa? Ulem. Ya. Kok ulem bingung aku ngatian. Ulem undangan kuwi to karepmu? Iya. Gambarnya kan Pak Cahyo Bukesi, terus aku kon bunderan tengah gini ada gambarku gitu. Ngene, nah karepe itu Mbak Lurah maksudnya undangan apa? Karepe ngene, apa iki lak bersih desa. Kuwi pamflet Mbak, undangan woro-woro lamun to bersih desa wayangan Ki Cahyo Kuntadi mulai nek gambarku ning kene aku, ning kene Bukesi. Iki Pak Cahyo bojone Bukesi lah. Ngopo kok sampean nek gambare bunder ning kene iki? Iki Pak Cahyo karo Bukesi, Bukesti merestui lamun to Pak Cahyo arepe ngepek anak Elisa. Oh, kula pikir kula niku ajeng dipun kenalaken niku sebagai nopo? Berarti anak nggih? Anak. Tenan lho. Berarti jenengan kula panggil Bapak.
Aja to ketuweken aku. Pripun ta? Care pripun, Mbok? Jangan salah El kamu. Jangan salah. Jangan salah apa? Itu poster dipajang Pak Cahyo, saya terus kamu itu ada maksudnya memang. Maksudnya? Itu kan di tengah-tengah itu ada tanda bunder toh, Iya. tanda waru, love gitu loh El. Gini. Memang itu tanda love-nya dia sama kamu. Ngelek joro jawane ngono. Len aku merestui, jawane aku kok njaluk kon nglamar ke awakmu ngono lho El. Bu aja ngono kuwi lho, ora apa. Berarti sekarang saya paham kenapa tadi saya datang gitu kok Pak Cahyo udah ada di depan, udah menyapa. Terus kono Anda tadinya kan jagongan berapa orang cowok-cowok, suruh pada pergi semua, tinggal Pak Cahyo sendiri digeser. Pak Cahyo sebelah sini, saya suruh duduk di sebelah sini. Terus ngobrol kurang lebih yo setunggal jam langkung setengah ngaten 1,5 jam. Ketoke mumpung Bu Kesi baru berdandan, terus kita ngobrol-ngobrol lama gitu. Lajeng Bu Kesi selesai, saya kan suruh makan sama ibu tadi. Terus ibu nyiapin makan buat saya. Makasih ya Bu. Berarti niku to panjenengan tresnane panjenengan kalih kula niku ngaten nggih. Jare sapa? Lah niku tadi kayak gitu kok jenengan betah ngomong lama. Loh, terus jenengan niku lak tamu gitu. Kula mewakili warga masyarakat Purworejo menghormati tamu yang datang. Oh gitulah, aku tiwas GR to. Lek GR kowe sajake seneng, aku iso lho ngono kuwi seneng ya, padha wae lho. Nek kan yo awake dhewe ora mungkin to kan nek Bu Kesi. Yang paling aku cintai lahir dan batin. Oh, lah ngaten iki nggih, ampun ngaten nggih. Temenan iki nggih Bu Kesi ya Bu Kesi terus. Nanti jangan kayak biasanya gitu. Kadang WhatsApp itu kepencet tandanya gini, makasih ya Mbak gitu, gini terus ada love-nya, terus hapus pesan. Kan aku jadi GR. Perkara kuwi ya, Mbak. Konangan bojoku akhirnya aku disampluk parut kae. Ayo. Nggih niki mawon namun gegujengan ingkang bagus, terima kasih boleh sowan wonten mriki saged ngaturaken panglipur menapa kenalan kalian warga mriki lan ndongakaken derek mangayu bagya ambel warsa keping 3 doso atus patang welas kawan. Mbuh sak uni-unimu sawi. Jane ayune kepekok. Aku nggak tahu sih bahasa Jawa niku 314 tikang doso atus kata kawan welas atus 300 sekawan welas. Belas sekawan belas. Enggak patang belas. Enggak patang belas. Ora, lek patang belas kakean iki malian ora. Nggih, ya semoga bisa maringi karaharjan ingkang lumintu katur sedaya para warga pinaringan sehat wilujeng sedaya mawon. Sehat wilujeng. Nggih. Ora wilujeng. Niku. Nggih maksud kula niku. Nah niki kula ngaturaken panglipur mbok menawi wonten request lan niki ada titipan juga Pak Cahyo dari yang streaming dari rumah. Nah, ini saya bacakan. Boleh. Udah transfer juga dadi tak golekke tunaine. Nggih. Ora wis PN lho Mbak Elisa. Kenapa? Ya PN kuwi to, anu to, saweran to? Iya. PN wae. Mergo sesuk-esuk entukmu yo kuwi tok PN iki. Lah terus aku pokok nyanyi dhewe ra ditabuhi kanca-kanca. Aku yo pangerten kanca-kanca direwangi teng glasar. Kanca-kanca kan sing ngurusi aku ngono lho. Apa yo mau yo diajangi apa ora? Kanca-kanca. Ora nggih ajang, mau langsung ayi bodong. Oke, niki mboten napa-napa kangge Madangkara. Dari Bapak Purwito di Kudus loh, dari Kudus juga nonton. Penggemar salam buat Pak Cahyo dan Ibu Kesi. Minta lagu 1 Sri Huning, 2 Podang Kuning, 3 Lali Janjine Dite 300. Tadi sak lagu 100. Kula kasih Ibu ya ini sebagai bendaharanya. Lajeng tadi ada juga dari Pak Antonius Artono menika ternyata juga dari kampung sini waktu kecil. Dulu waktu kecil itu sering main kelinci terus cari di sawah-sawah cari rumah untuk kelinci. Menika putranipun Pak Nur Samsu nggih menika direct streaming saking Jakarta. Terus mbak nuwun. Matur nuwun katresnanipun nggih.
Podang kuning sih ya, Mbak? Podang kuning nggih. Nggih, nggih, kuwi sing akeh sing ngersake. Ayo coba kaya apa? Oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Nggih. Izin yang Mbah Lurah. Ngopo kok izin karo Mbak Lurah? Aku gumun deh. Ngopo? Ya, maksudnya beda banget saudara tapi kok beda gitu loh. Iya genah aku alim dhek rusak ya beda no. Ya kalau kakak adik kan memper gitu loh. Memper. Iya, kalau sama Pak Kangko rada mirip sih. Siapa? Ya Pak ini Pak Kalinggo karo Pak Kangko mirip. Mirip, tapi panjenengan kok beda sendiri ya. Lah mau sampean sore ra teko aku mbiyane nalika lahir sik cilik ngangge rok ngono kuwi lho. Critane karo Pak Lurah. Muadike disamper malah diwirang-wirangke nang kene ora. Nggih Pak Lurah. Nggih. Ya, coba. Nadyan wujud temong peksi agawe talining brangta Nano alus manis nang si podang jenar tembang menika ugi kula aturaken dumateng Ibu Hajah Kastiah ingkang lenggah wonten ing Pati. Panjenenganipun menika setiap malam kalau pentas Ki Cahya Kuntadi wonten Kuntadi Channel selalu mirsani tur mesti nganti tancep kayon. Matur nuwun, Bu. Nggih. Ibu bunga henga diku nyanding bisa dadi tombo Terima kasih. Buka celuk dangdut langsung kemawon Mbak Lisa. Nggih. Monggo, Podang Kuning adalah doa yang terbaik untuk Desa Purworejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Purworejo bisa terbang tinggi bersama Pak Lurah menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang
Sampun katuraken mak cange nggih Mbok. Jan hebat bareng Mbak Elisa sing nembang terus sing joget Purworejo menjadi menyala. Menyala Purworejoku. Nggih. Wau napa malih wau pamundhut? Lali janjine bisa sama boleh Mbak kita boleh apa Mbak? Boleh mau Mbak Tuti boleh jenengan yang dawuh aja. Oh siap nggih nggih. Ya Mbak Birgita sama Mbak Tuti langsung dua. Ayo coba kaya apa nggih. Iki wis ben trio nang kene. Heeh. Yo ayo. Iki ora camping, ora healing, ayo golek dhuwit, ayo. Cak dulan nang. Ya, nggih. Mau di atas apa di bawah? Manut. Enak Bu. Enak di mana? Nggih. Bawah. Sing rada longgar ngandhap mboten napa-napa. Nggih. Mangga dipun aturaken. Lali janjine kunjuk dumateng sedaya para warga masyarakat ing Purworejo. Salam bahagia selalu. Yuk.
Nuwun Mbak Lisa, Mbak Tutik karo Mbak Birgita. Wah iya, Nduk, awake dhewe selalu nderek monitor. Lamun to panjenengane ya kuwi Gus Idam. Gus Idam. Pengaosan mbuh malam Selasa apa malam Jumat ana ning YouTube. Ya. Mula minangka tandha bektiku marang panjenengane lan keluarga besar ST Nyel ya. Pondok Pesantren Mabaul Hikam 2. Iki karo Bapak Sukron diasake Kinanti. Men dibawani karo Bu Kesi terus engko dindangdutke Kinanti karo kanca-kanca. Oh iya, ya. Pancen ya sangat menginspirasi panjenengane ling ngrangkul para nom-noman supaya gelem nyedak karo agama luar biasa. Mula sungkem bekti kagem Gus Idam. Ya, ya Bu Kesi, Kinantine Bu Kesi. Ya, nalika Bu Kesi gerah antara hidup dan mati di bawah sadar panjenengane rumangsa lamun dibimbing sholawat karo Gus Idam terus njenggelek sehat seprene. Ah iya ngono kuwi. Terus Bu nalika ing ngalah